Jumpa lagi dengan Hadi Channel Lur. Ini saya berkunjung di peternakan kambingnya Mas Edi Sawahan Satrean Kanigoro Blitar. Ini beliaunya masih nyantai Lur. Masih nyantai sambil menikmati rokok. Harus dulu wedusnya. Emang ngaret nanti lo mas, kok tahan dulu saya ramah. Apa ya? Cetek nih udah sih. Dangu lah. Enggak ini bu ya. Nah, iki sama beliaunya wedusnya dipakan Lur. Iki dipakan nganggo suket, gak pakai ramban. Tapi wedus ini dipakan ramban barang yo gelem. Dadi yo suket, yo ramban. Lah iki genah penak iki Lur, suket gelem ya. Masa ramban pun juga gelem Lur. Iki weduse apik-apik. Walaupun aku gak patek ngerti wedhus Lur. Engko sampean komeno ya Lur ya. Iki wedhus opoan. Sing jelas iki wedhus urip iki Lur. Wedhus urip iki lho. Ana sing apik Lur. Wedhus sik cempe cilik ya dudu cempe sing gedhe lho. Mergo iki cempene macam-macam, ana sing rada gedhe. Lho, sing cuwilik dhewe ku dinyang 1000 gak diculke. Ya mergone cempene api rek ngono lho. Ya engko sampean delok dhewe Lur. Ya sampean delok dhewe. Nah itu mbek beliaunya sik dipakan sama Pak Edinya. Wo, suwen delon mangan masalah enak ngono jarene. Uyuh. Gayem rek. Lah iki lho ganteng rek delon. Makan sore anak-anak. Wah, ireng ganteng. Iki jenenge apa Lur? Tawa. Apa-apa. Ayo sampean komen Lur. Aku cek pinter iki, cek pinter ndelok wedhus. Mergo jenenge wedhus iku akeh rek. Nah, iki babone. Ayo rek babone. Wah, enak deblong cantik kan, resik nggone. Wah, iki cempene kian. Ana cempe sing rada gedhe rek. Nah, iki lagi mbuh regane pira gak ngerti aku. Lek menurut Pak Edinya jare sih perlu di bernani neh ngono jarene. Ya wis cukup sakmene sik Lur ya dunia perwedusan. Semoga Pak Edinya tambah lancar, tambah sukses dan berkah bisnisnya ternak kambingnya ini. Ya Lur ya. Atur sembah nuwun. Jumpa lagi nok nggone konten yang berikutnya ya Lur ya. Wis tak tutup nih lekku ndelok wedhus-wedhus iki. Matur suwun. Hehehe. Iki lanang kabeh ya enak.